tengku iki kok rasane kok krumas e. Kira-kira sampe ya ingin no. Iki rasane kok kudu iseng neh. Ya, yo. Ini kaya wong rame apa ora ya ta. Aku ape namanya boleki ini ketoke kan wayang ini iki nang omah. Ya jajan nek. Kae lho, ora kok dukun nang mandi. Lho lah. Montorku digawa anak-anakku sekolah re. Ya wis lah tak mlaku ae, engko badhek engko motor ya mlebeki wong. Ya wis. Metu-metu mangkep belet. Kene ngapane lah yo. Iya betul nah. Mangla metu diden. Apa? Bet nah. Ya. Yo. Lawang gandeng bukaan. Wong enak di. Saya tak golekane menjero. Patah ndak nang WC no. Jajan paranane. Wong iki nang ndi, Mang? Lawang bukaan kabeh. Jajal ya tak. Srimat iki sapa no? Wong isih kok srimat ae. Tapi ngintek aku apa piye lah? Ana wong isih yang diintek. Dak sapa jajan tamuke. Sapa jajan tamuke lah? Ana wong isih kok diintek. Srimat ae. Yo kowe deh. Kenapa kowe? Ana wong isih mbok intai. Ora, Dik. Srimat ae kaya. Kenapa kowe iki ape lapo? Anggeku iki ape nyila bendo. Tahu ketok pring lho, kok mangklung nang ratan. Lah piye, Dik? Sida apa ora, Dik? Kae. Lah, biasa. Kata-kata. Iki mesti ape nguji syarate kok dukun diingi paling. Ya, genta tak garap saiki titeni kowe. Ya wis ade. Nek kowe sebab karepna kaya ngono, ayo. Tenan apa ora, Dik? Ya, wis ayo ah. Tenan. Oke. Yes. Ya wis ade ayo. Tekake.
Oke, gas, siap. Iya deh, jual saya kene. Aku gelem deh. Neng, aku jalur syarat. Syaratnya, kowe merem sik. Ya. Ngono deh. Ya wes, aku tak merem sik lah. Ya, anteni kene ya, neng merem sik lo ya. Oke. Hihi. Hihi. Aja. Pokok tak kerja nane. Manoke tak setrum iki. Rasakno kowe. Merem sik ya, Dek. Nah, merem. Sen tenang. Gelem aku, Dek. Nah, yang mang merem sik. Bongko. Diampun. Ampun deh. Piye? Penak, aja mlayu deh. Aduh, ampun. Ampun. Dok. Cak madono dia cak. Dok. Aduh. Yo. Aduh. Dok. Paham tolong Dok. Apa, Pak? Dok. Loh, kowe mau kenapa, Pak? Rek iso ngono. Ya wis, Pak, tak undangke calak wae nek ngono. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ana apa, Nduk? Mlebu rene, iki benar Aryen. Anu, Pak, iku kon mriksa pake, wonge pake abuh kudi pokoke. Duh, sing abuh apane, Ren, Nduk? Salah embo, Pak, pokoke gawat iki, gawat darurat. Ayo to, Nduk. Lho, entene Nduk tak njikuk alate dhisik, wong alate nang mburi. Assalamualaikum. Wong emang nang ndi kok awake wis geger nyelak-nyeluki kamar rene wonge. Iki sakjane geni ya Dede, kok anak gembar-gembar nang omah kocang mora-mora. Iki lho ngeti ya. Ngisor ngetno. Masya Allah Dede, lha iki mang kena apa iso ndokem iso melkungkung sampe gedene metuntung emang kena apa le Dede lah. Wes iki pokoke aku njaluk tulung karo kowe. Piye bisane ndang mari? Gak kuat aku ngene iki carane. Ya saya tak delok isih ya, Dik. Ulah Masya Allah Dede. Lha iki kudune marine isone disunati neh iki. Wong iki infeksi ketokne no. Loh lah, disunat neh. Payah re. Ya wis, Dik, ayo nek tak sunati gendang mari. Ya, soal itu operasine suwe. Endi saiki kamarmu ayo, nang kamar. Aduh. Ayo Dik, kamarmu ndi, Dik? Lho.
Ya, sarange gosik. Bela. Kathoke dicoplok. Wis. Gua kudu malah diplapurane opo alat. Dik wis siap kowe. Hmm. Ning aja wedi ya, Dik. Iki mak sunate Mas Delok. Udah cucupan nih, stop kontak. Iku nang ngisor sikilku. Gua. Oh, nang sane sikil kae. Heeh. Iki. Menang ayo, Dik. Aduh. Tua aja disunati ae lah. Yo. Alah. Apes. Kiri ya dia loro keneh ya, kok atas kok. Iki lho, Leng. Aduh.